Para pamirsa ingkang kinasih, kula Reni Muji Kristiarian Jarwi saking GKJ Joglo, Klasis Jakarta bagian Barat. Keparenga badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Rebo 19 November 2020 ingkang kaserat dening Bapak Pendhita Octavianus Heri Prastyo Nugroho kang kapendhet saking Yehezkiel 3 ayat 1 ngantos 12, Jabur 111 lan Matius 13 ayat 37 ngantos Matius 21 ayat 11. Pamaos sing kitab suci saking Jabur 111 ayat 2 kanthi jejer ngulokaken pandonga. Jabur 111 ayat 2 mekaten suraosipun. Pandonga kawula mugi dadosa kados kurban dupa arum kagem paduka. Saha tangan kawula ingkang kawula ulukaken dadosa kados pisungsung kurban ing wanci sonten. Para pamirsa ingkang kinasih, menapa kemawon ingkang dados kabetahanipun para sedherek adi yuswa wonten kalih, inggih menika kempal lan cariyos. Mendah remenipun para sepuh menawi saged kempal sesarengan lan sami andum cariyos bab gesangipun setunggal lan setunggalipun. Menika saestu ngeram-eramaken. Ananging kados pundi menawi wonten kasepuhan ingkang boten saged nderek kekempalan? Raos sing manah temtu kuciwa lan sedih. Menapa malih menawi ing griya namung piyambakan boten wonten kancanipun. Sangsaya ngrantes. Mbok menawi lajeng mijil pitakenan ing manah. Gene ya aku kok ora kaya wong sing ora kajen. Kenapa aku wis ora iso andum apa-apa? Ora iso leladi maneh kaya nalika isih enom. Sejatosipun tasih wonten ingkang saged katindakaken inggih menika dados juru syafaat kangge sinten kemawon. Para sepuh saged ngulokaken pandonga kangge brayat, pasamuan, bangsa lan negari. Saking manah ingkang tuhu, sumengko pandonga ingkang tulus dumateng Gusti. Juru Mazmur nelakaken bilih pandonga menika minangka pisungsung ingkang arum lan endah wonten ngarsanipun Gusti. Mboten namung Raja Brana ingkang saged kita pisungsungaken, ananging ugi pandonga ingkang mijil saking lebeting manah. Sumangga kita sami ngulokaken pandonga kanthi raos tulus lan bingah. Pandonga kita sami menika mugi ndodhok penggalihipun Gusti, satemah Gusti kersa miyarsakaken syafaat kita sami. Kanthi mekaten, sauruting gesang kita ngantos yuswa sepuh tetep taksih maidai lan migunani kangge sesami. Amin. Mekaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita sami ndedonga. Duh Gusti Allah ingkang gesang, kawula sampun mirengaken sabda. Mugi sabda menika gesang ing padintenan kawula. Namung Roh Suci Paduka ingkang kawula antu-antu ngagenaken kawula nglampahi gesang kanthi raos syukur lan sumendhe dhateng Paduka. Ing dalem asmanipun Gusti Allah ingkang gesang, kawula ndedonga nyadong lumunturing sih rahmat lan berkah. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, cekap semanten renungan Sabda Winedhar Sinode GKJ dinten menika. Ngantos pinanggih ing program salajengipun, sampun kesupen panjenengan like lan subscribe. Sumangga panjenengan kintunaken dhateng sedherek sanesipun. Gusti berkahi.